Sik. Sik. Iki anak Rime lho. Iki ayo. Rotang. Sepedaan. Ayo di medang. Les terus piye? Iso kan dandani. Aku dhisik ya. Kayak tinggal aja loro kae. Tinggal aja. Tinggal aja. Belok kiri apa kanan? Kiri. Iya. Heeh. Mas. Yang kali atas sik iki. Pelan-pelan ya nunggu kakak ya. Nunggu kakak, nunggu kakak, nunggu kakak. Nunggu kakak. Sip. Ndi wonge mau? Heeh, wonge ndi? Nunggu kakak. Ya wonge ilang keri wonge. Wonge keri ijian. Putri mau wis mandi urung? Urung. Wis makmu. Gue mau. Dibalani, diputar balik. Putar balik. Ngecek Mas Bintang mau nyanti Mas Bintang. Mas Bintang mau nyanti. Kayak. Nanti Mas Bintang mau ya, belum kita ya. Kayak. Di. Kayak nyanti Bintang ya. Sepedaan, guys. Pit-pitan. Pit-pitan Bintang mau sepeda los sih. Los sepeda, cek dicek, kok suiman? Kena urung. Isora. Loh loh. Hah? Ora kena. Aja mundur, maju-maju terus. Terus. Wes. Yo. Kau Mas Kevin. Heeh. Kayak Mas Kevin nek mburi kayak. Kalau. Heeh. Kevin nek mburi. Alon ae. Weh. Weh. Putri ditinggal. Putri ditinggal. Putri ditinggal jahat ya. Jahat ya. Ditinggal kakak. Jahat ya kakak. Kayak ayo ditututi guys. Ditututi. Ditututi. Ayo. Yang dadapan kuat ora sampean? Dadapan kono adoh. Dadapan adoh. Kayak balapan bocah malan. Oh. Keserbut sekali nih. Tidak kena diputer. Kok buan terkayak balapan malan bocah. Ini kaya. Kayak kakak ya. Numpak peda. Ki, omae anu iki, Mas Nopal. Omae Mas Nopal iki. Nanti wonge? Wonge lah anak Mas Nopal. Mas Nopal ora anak SD Nurul Yakin. SD Nurul Yakin. Iya. Hah? Yang dada panjare. Kuat ora? Wani ora tang? Yang dadapan. Awas, awas. Ayo, metu kene. Ini yang dadapan.
Depan kae oh anak koncone to. Dai. Wih. Kesel nang sekali ini nang. Hah? Ki ketemu koncone. Jalan-jalan pagi. Monggo Bu. Nggih, monggo. Pan. Pan. Weh. Kok bengi tak rono aku, Pan? Kesel nang sekali nih, Tang. Bi, aja nek tengah, minggir, minggir, minggir. Sebelah kiri ali numpak. Apa metu kene? Metu kene. Iso lah kene. Yang di jembatan nih rusak rubuh kita kok ngendi iki ini yang jajaban watoran yang jajaban tenang nih watoran watoran mas Kevin wat kalau sakit nih sikile wis loro iki sakitnya masa bintang kuatara bintang engko mulai metu kali atas ya. Jalan munggah ra. Lihat ke piuran. Jalan munggah ra, Tang. Apa? Jalan munggah ra. Kek. Ora ya munggah mek kereta iku lak kereta kali atas. Heeh. Sampean kuat. Aku pernah nang kudu karo bro. Karo sapa? Karo Dapa. Karo Dapa. Heeh, nyesek tekan kono. Heeh. Nang kapiuran. Dapa iki anake Mbak Siti ya? Pak Gerok omang. Dapa ngendi? Dapa sing Omai Pak Gaguk wilo. Oh, kono. Omai Pak Gaguk. Apa kanca sekolah? Kanca sekolah. Iya, kanca sekolah. Heeh. Apa, Mas? Jalan Muhammadiyah. Aku mbiyen SMP liwat kene tang nek sekolah. Iya, liwat kene rupane terus. SMP kono, SMP 1 kae cedhak kolam renangnya lho. Sing sampean renang pas aku mulih wis suwe kae kan sampe renang nek kono lho enek to kolam renang. SMK. SMP. Enek di MMA yo. Heeh, saiki ijek enek ora enek koyo bisa yo. Ijek, tapi sepi kae. Aku liwat dek kapan ke sepi. Awan. Capek ora Mas Kevin? Wis sarapan mau paling yo. Yo urung, urung mateng kok. Urung mateng. Betah ta nek kene? Betah ta? Kapan? Weh, ora tekokke sesuk ae. Teko sok kliwon ae. Sesenen masuk lho. Kok cepete rampak aku ae ora masuk-masuk kok. Masuk gak terus. Bener. Enak. Kosel sekali ini, Tang. Sepedaan, wis lumayan kesel, guys. Lumayan kesel iki. Lumayan kesel. Kayak pasar malam ya. Kayak pasar malam ya. Pasar malam. Pasar malam ini sepi. Pasar malam lewat pasar malam. Pasar malam. Ayo. Lanjut terus.
Woi, buat aku. Buat aku. Pecah luruh kayak ugal-ugalan ya. Water lagi ya. Oh, ayo putri. Water naik. Wah, ora kuat. Ya, disurung. Ora kuat, guys, disurung. Kalah mbek bintang kau. Lewat kene iso tang belok kanan. Sik. Sampai jembatan kecil berhenti dulu. Ambekan. Aku wis ngges-ngesan tang. Kowe ora kesel kowe? Aku mau rasa ngombe ya. Ora mbok sangoni ngombe mau. Oke. Sekian dulu guys. Nanti disambung lagi vlognya di jembatan dadapan. Oke. Bantu di-subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.